kurang manis rambyai. Dirimu merintah aku wis, merintah sinden wis. Dirimu ya kudu jogetno. Lha sing nyanyi ki aku lho. Sing nyanyi aku no. Apa iso no? Modelmu aku biar penyanyi lho. Apa ngerti TikTok? Wong iki viral ning TikTok. Wong TikTokmu lho mati. Live kan mati perkara obong-obongan. Ayo Inca, dirimu berdua. Ya. Ayo. Masa nantang? Suka manut toh. Sekali-kali manut wong stres masa ya ora masalah, Pak. Keneng ni atine lah. Ya saya buat disebut. Pangka omong Lah piye to? Wis arep tak lekas iki lho. Lah piye